Polisi setan jadi orang sengaram no rokok nak daren rokok iwa. Polisi setan, uyoi setan mengang uyoi kapan berarut. Nanti jadi sengalal rokok. Ah, so no no iku hadis mau untuk ono setan kok nguyoh bareng. Seru hebat kiai kiai. Kok dua kelompok besar. Sengalal rokok yo kiai kiai top. Mbah Makhrus Ali ku yo rokokan kabeh ya wong alim-alim top ya akeh sing rokokan. Wong alim-alim top wali kelapan atas sing ora seneng rokok yo akeh. Kowe milih ndi? Aku jeling di sik ono wali terkenal men rokokan. Walhasil kiai sing wali sing ora rokok iku ngenyek. Ah munamune ilmu pangeran kok ngebal ngebuli pangeran. Nak wong eling pangeran kan yakin pangeran iku istilahno ning arepe. Aku ora muni ning arepe istilahno ning arepe kaya wong nak salat ora oleh ngidu ning arep. Dawuh Nabi bi fa inna wa qibala wajhi da sallat ka Allah ning arep ketika wong saiki kok kebal kebuli. Singkat cerita wali sing rokok iku krungu. Jabe nak Allah laisa bi makanin Allah ora duwe tempat. Dadi ora kena kebulane rokokku. Wali kok bata-bata. Ya melati Allah laisa bi makan utawa ono. Ya lha jelas iku rokok lha iso dipuji dalam konteks iso dipuji. Iku mau ono wong iku rokok terus digandani kena rokok terus mati. Kok rokok iku membunuhmu. Tapi wong iki rokok wis dadi ketok ya aku nek ora rokok malah mati. Terus mendarah. Mendaging wong. Mati loro diinfus iku bareng bojone metu bolak-balik bojoku penting. Iku bojone nunggu ora rawani meneh tenan, bareng bojone metu infusan. Ngongkon santri pertama cung cepet terus mentok. Lah ana sing jenis iki kan. Lan kula kenangan kula terbaik di dunia tau diparani iki tuwa wis meh mati lah. Wis jelas wis meh mati tuwa. Mbok saiki bojoku urip ora ya ora jelas ngomong wis tuwa. Wong ora pati kiai kula ya ora pati kenal. Mau takok ngene tok, pas MUI ngaramno rokok dhisik. Gus MUI ngaramno rokok. Gus kula wae sakniki takok jenengan, sekali jenengan muni haram koyo MUI kula tak ra rokok. Tapi kula tak cerita, terus cerita. Kula niku kiai, Gus kiai tuwa desa. Ana tambahane tuwa desa melarat. Dekne nyifati awake tuwa desa melarat. Nggih, Mbah, wis sampun ketara, Mbah. Wonge nambe kula tak dimepol. Hiburan kula nak barisa niku jagongan teng langgar. Ini ndi langgar tuwek. Ambek kanca-kanca zaman mondok, tuwek ketemu, tuwek terus cocokan nasib zaman mondok. Serokokan ke barisa. Kok isuk iku dibojo Gus Awan niku mergawe sak isa-isa kula, njen kula duwe sawah di Tegal. Hiburanku satu-satunya iku barisa rokokan mbek kancaku di masa lalu. Yes, terus disebut-sebutan di pojok musola biasa lah, wong desa-desa. Lah nek iku mbok haramno pisan Gus, bar kula wis ra hiburan. Nek omah wedi bojo dunya ora duwe. Satu-satunya hiburanku ya bar isak rokokan mbek kanca-kanca mondok. Nek mbok haramno pisan Gus, bar uripku. Lah kula iki kiai lho Gus. Tak pikir muni ngono wae sombong dhuwit. Delok dangdut ra pantes terusane ngono. Dadi dene iku iri agar ya, pojok musala ana canom-nom mbek delok apa? Dangdut delok video iku iri. Lah aku ra iso ngono lho tekan rokok wae kok. Haram. Akhirnya aku menemukan bah kaget jinan halal halal. Nah jenis ini kiku ya kudu didukung ngomong siburan ini sekarang sih toyu rokok neng pinggir misal langgar barisa. Ya aku rotan dan kehidupan yang rotan. Nah aku angger pasti pasti pas mono. Masya Allah. Lagi bocor udah buras rata tak kok naga baris pun pun pun. Nah yang jenis ini biaya misalnya. Bukan haram nopo halal jenis ini. Nah gue kan gak ya rokokan gelem, dodok dangdut gelem lah. Dulu WA sing gambare wong bulet-bulet yo. Gelem. Nah kiai iki kan fair, Gus, kula niku kiai, dulu dangdut ra pantes. Kita iki anan yo ora iso dene. Eh jenis iki halal ora? Jenis iki. Halal apa haram? Hiburane ning masjid rok ning musala rokok. Mergo sekali ning omah yo mau. Ono adual lakum mah. Nah, sangat ana wong tenan. Piye ge misale dadi kiai posisimu koyo aku, terus dipamiti ngono ge.
Dia ini lebih percaya aku dibang MUI, model adat. Adat kayak kampung kan ngoten. Masyarakat itu kan lucu. Cek MUI, cek PBNU, cek PP Muhammadiyah, fatwa apa kan mandi kiai ini sing mulang nah, adat. Adat napa? Enggak, wae daerah Rembang ya mesti apa dawuh Mbah Mun. Wong sing direktur kok Habib Lutfi apa dawuh. Ya jal MUI Mbah Habib Lutfi bagi sing direktur kok mandi di. Lutfi, wong santrine Mbah Mun, MUI Mbah Mun mandi. Mandi Mbah Mun. Yang Gunung Kidul ya ono satu kampung sing luwe mandi ruhet dibang MUI. Tapi sayangnya mau sak kampung iku ora genep. Ya mesti ono kalau tradisi masyarakat kan ngono. Cek MUI, cek PBNU iku menang apa? Iya. Menang ya ini. Jadi dari kula niku kiai wis bulan baleni rumah sak ora ora doa pe ujub tapi kula niku kiai terus ada juk delok dangdut ge boten pantes delok fisko berapa pantes hiburan kula namung ngerokok ning pojok musala menan anjen musolane iku nak bengi ora untuk redup sepaten pikiran wis rokok terus ngono mergo dene iku waktu yang ditoleransi keluar dari rumah dadi yang gerisak bojone serah nak gak mulai iku konjone nang masalah lu ono sing ijik masumi konjone kawak-kawak iku mau NU mergo seneng masumi ono sing wis NU ya mbek bantahan masa lalu zaman mondok mlaku ning Termas Bulirboyo kan pancen tau alun-alun pondok cerita di se mondok iku ngelelet wah di se Gus rokok nak gak di wah dene teko nangane rokok lurjen dadi mau ngerokok kok mulai mondok mulai ngelelet edisi ngelelet edisi klobot sampai edisi rokok mode modern wis ngalami ngono terus diharam ora jantungan piye. Wah mata ana wong tenan. Monggo sepuh, kula ya hormat wong piambe sepuh. Coba ana teng fatwa hukum percaya kula piambe. Mun Gus Wai kantun jenengan iki. Tapi arahe ku njaluk halal mun amun kantun. Mun amun kantun jenengan tapi arahe ku njaluk halal. Gaya tok asline tamu mun wis. Gaya. Mun amun derekno jenengan ku gaya tok asline ku tetep milih apa? Kaya kaya tok. Semono-mono las pokoke kula suwun ini yang jarang orang mengatakan. Jadi Imam Syafi'i iku imam fil fikih, tapi beliau beliau juga imam fil ma'rifat. Jadi makanya kula nu sering kagum be Imam Syafi'i. Wes nak muji pangeran masyaallah. Jadi beliau muji pangeran iku dul ala ora kok perkara entuk nikmat karena ma'rifat. Jadi laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin. Saya sangat terima kasih ya Allah karena engkau memberi ke saya satu pengetahuan bi annaka Allah dzul ala'i wal qudusi. Jadi sing disyukuri dek niku ma'rifate sik. Nah kowe kan gak syukur mbek pangeran mergo pemberiannya. Berarti ke syukur Allah min haitsun nikmah. Nah makom ngene iku jauh di bawah makom min haitsu innahu al mun'im. Syukur karena Allah pemberi. Nah, kita harus bangga, kita punya imam yang luar biasa. Cara mencintai Allah itu nganggu tradisi para wali papan atas. Itu min haithu innahu al-mun'im. Kenapa? Al-mun'im. Nah syukur kue-kue kan min haithu nikmah. Karena dapat nek nganti lali sing ngekei nikmah. Yang kan jadi wali itu bicara ini. Kecuali nanti stok wali sentek serana liane sakhirnya peminati raono sana-anane akhirnya. Ya jadi jelas ya napa dunia sing dikritik itu ya dalam hal-hal sing memang perlu dikritik. Tapi kalau yang pas tepaan bener ya mlebu ning riwayat nikmatil mati ya tu ad-dunya napa nikmatil mati ya tu ad-dunya. Dawuh Sayyidina Ali piye ad-dunya darusidkan liman saddaqaha wa darun najatin liman fahima.